jeno wong ora cah. Alhamdulillah cek ditunggoni dulur-dulur klumpit. Atis nggih Bu. Sumpah nyepik ra umum. Aku ning guri iku lho. Iso cetutuken ra karen parake. Ning ya syukur mugi-mugi kanthi acara 17-an Wahyu Manggala melu ngalap berkah. Insyaallah pikantuk nugrahaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dulur-dulur klumpit desa mriki dipun paringi desa sing baldatun thayyibatun warabun gowur gemah ripah loh jinawe murah sandang lan murah pangan amin Allahumma. Alhamdulillah sehat tenan. Sik tak tutup nih sik. Bangsa kularan non tunggal dongakno kuat menden kuwes ora komat Sira lupa Sone ngantek dipateni. tetap semangat. Kok iso tetap semangat. Teko-teko kok tetap semangat. Iya toh. Nyapa Main ning kene iku kudu semangat. ngono ya. Walaupun nyetutuk tetap semangat. Kok iso nyeduduk. Kanyepan Masuk kowe kan. aku wedaan ra iki iso ngeteter kabeh. Lepen iso jebret kabeh. Kenapa, Mas? Ngomong iki lho aku nek wayah ngene iki lho anakku iso pirang-pirang. Kok iso ya? Atis kok. Mosok apa hubungane anak karo atis? Angger ngene iki aku dulu-dulu Ya. bojoku tangi aku. Ngene iki aku seneng ngomong ngene iki. Lah kowe engko nek diplotro karo Sunan Kudus malah apa? Ning tak akoni lho. Apa? Bengi iki desa Plumpit. luar biasa. Kok sampean iso ngandakno nek desa Plumpit bengi iki luar biasa. Ora nganakno ketoprak tok, ora nekakno ketoprak tok. Ana ndangdute, Ono campur sari, komplit, ora mung campur sari karo dangdut. tayuban. Ono Lah terus komplit pokoke dina iki ning Klumpit. lah kok iso Ono komplit ketoprak, ono dangdutan. Ya ono pengajiane barang. lambe pengajian. Sapan sesuk? Ya saiki mau lagi bar no. Oh iya iki malam Jumat ta. Lah iya apa ono pengajiane ora roh no kiyaine loro no. Kok aku kok gak ngerti. Nah, lagi bar medun mengke lho mangan gedang pirang-pirang. Ini jangan ngomongin deh. Iya toh. Kowe kok kondono pengajian ono kiai mang. Kiai loro kiai ireng karo putih. Sing putih malah bar dalil dake ya Allah kalau mantelo tek papat. Kiai opo ngono. Ya Allah Mas Sariman sing ganteng dhewe. Ngapa? Bocah bagus sak kandang wedhus. Iku ora pengajian, ora kiai ya, Cung. Lah kok dalil ndaki-ndaki ngono kapate kapal apa ora iku? Oh ya Allah iki walah lho mantelo kono ngombe kopi. Dalil niku ndak guyu kaya ngerti-ngerti ya maca Al-Qur'an kodak ta ora iku. Bener nek rupane kaya sirah asu ya. Justru sing ngene iki kaya asu ngene iki wong malah tekon ibadah. Kowe iki lho ning omahku tak kandhani ndor. Iya. Al-Qur'an sak tumpuk. Jenenge Heru Sariman kowe. Luar biasa ora nyono ora Ngira ning omahku Al-Qur'an sak tumpuk. Masya Allah, Mas. Ora anakku meneng ae tek dodale ndaki-ndaki kodak doan. Mbok waca. Mbok waca, Ora, mbok pelajari. ya ora. Lah kok sak tumpuk? Lah anakku nek ke musala nyangking sitok, ke masjid nyangking sitok, sak tumpuk nih. Iku jengene maling. Apa kok maling? Lah kok ora maling iku? Njupuk Quran ka musala digawa mulih Nyangking kok maling iki.
Nyangking olah nek ora ngerti wonge, ora ngerti takbire masjid kuwi ya padha karo nyolong. Lah kowe kok Dosa. kandhane aku ngono iku masalah nyolong-nyolong ya ora tau ning anakku nyangking aku ora nyolong kok. Astagfirullahaladzim, kiki masyarakat nomor piro to cloko clok. Apa? Maksudnya najan ora ngongkon ora piye man. Nek jengen njupuk baranging liyan tanpa ngerti sing duweni, Ya. iku ya klebu maling. Aku ndak sira seneng. Dan Anakku ya nyangking ngono tak belono. wis karek kowe, anak mbok bela karepmu mergo kuwi anak darah dagingmu. Ya, Tunggal ketok kunire bojomu karo kowe. ya. Neng aku tak nelesih kowe mau kok kondo ana kiai ireng karo kiai putih. Ya. Neng gone ketoprakan kene mau iki jengene ora pengajian. Yaiku mau sing ireng iki asmane Rama Sunan Kalijaga. Anda sapa? Iku mau ya Sunan Kalisuhar. Duh, kok Kalisuhar? Si Sunan Kalijaga. si dadi jenenge sapa? Suhar. Ha iya Sunan Kalisuhar sono. Kok mbok apusi wong kene. Suhar nek Sunan potongane Sunan Kalijaga kok ngono. Maksudnya iki ngene lho, Man. Apa? Penjenengane Mas Anom Suhar Ya. kuwi mragakno dadi Sunan Walilullah Jawa, Sunan Kalijaga. Wong Kono kok Sunan Kalisuhar iku lho. wong kene mbok apus Sunan Kalijaga kok ngono iki lho. Iki gak ngapusi celok-celok. Ora mbok apusi lha apa wong iki bar mbok tinggali larangan. Lho ngene iki wong nyambut gawe ya kon ngancani kowe umum. Gelem kowe wong nyambut gawe kok ngancani. Delok kok kowe ngene iki mulai untuk bayaran untuk dhuwit. Lah kono do karipan jek urunan. Ndaglet Aja ngamuk andor. Ketoprak aja mutungan andor. sarung kok kandhani malah. Lah aku ki omong aku real kok, real fakta kok. real ngomong real. Oh ya mulane kaya ndek awan kaya mulane amal kebahagiaan kudu dijaga. Kaya sariman iki lho. Dhuwit ngetoprak ngene iki. Tek rupaku elek lah iki lho. Tek elek tanpa rupa ngene to. Ora ndrai aku. Dhuwit ngene tak omah, bayar aku ketoprak. Dhuwit mogol. Nah, kei mogol. Langsung tak jebone kotak amal. Plak. Swarga sing tau ya ora ning gone dunia. Masya Allah. Dunia fana tidak. Aku ya aku akhiratul kasana waktunya ada bener. Bingung dagal karo ngene iki bingung kowe. Dagelan nek katrok munggul adoh ya ngene iki. Ora nyono, ora ngira. Ora nyono. Berarti sampean iki nek entuk bayaran kobos mogol, Langsung aku wis ora aku gak mikir keduniawian. Alhamdulillah min Aku wis gak mikir apa-apa, Dor. Masya Allah. Kalek mas wargane Allah Subhanahu wa taala gol. Luhur bebudenmu, Mas. Mulane ning surat aku ning surat Al-Qur'an dikandakno ikhlas aku. Unine piye, Mas? Kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bingung kowe. Kok ora bingung iki piye? Wah aku dhewe sing ngomongnya bingung. Dadi kowe ning gone surat Al-Qur'an dikandakno. Aku dadi wong ikhlas, mulane aku entuk dhuwit kanggo mogol tak lebokne kotak amal. Aku ikhlas mergo ning Al-Qur'an dikandakno. Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Iku gak alung goiril magdubi alaihim walab netak ndasem ngono piye? Ngamu aneh, wong nek omongan ra njalur ya ngene iki. Lah kowe ku yo bento. Kowe iku gak level karo aku. Ya ora level wong kowe wong bento aku ijek stres kok. Kowe kotrok. Maksude iki mau lho kowe. Ngapa? Tak senengi tak puji ora nyono ora ngira. Seorang Mas Sariman tak kira wonge sing gak ngerti piye-piye jebul alah mlepokem ngono nek dilem kok kemenyek ora umum. Ngote. Ora kaya bagus-bagus kok. Ya nek bagus piye wong aku selek wis melarat iki tarik ngene tak ngene ketak-ketik blok to. Berarti iki tenan ya. Lho, aku nek omong panan lho. Oh iya. Kowe iki spetoke Abdul Yamin iki omong aku tenanan. Oh iya Mbah, matur nuwun Mas. Sesurahipun berarti panjenengan menika nek entuk bayaran saking panjenenganipun Bapak Langsung tak lebokno kotak amal ning masjid. Masya Allah luar biasa Lah tenan-tenan. iya. Lah bojone jenengan mboten Alah ora tak bagahi bojoku. sing penting Kotak amal masjid iki penting. Mergo aku iki mau penting iki mau. kok iso jenengan lebokno ning kotak masjid. Lah piye wong aku mangkate iki mau nyeles dhuwit kok ngene tamer ning kotak masjid.
Dadi mulai tak balekno nyaur utang. Dadi kowe iki. Dadi Duit tak lebone kotak amal bojoku nyekek apa? Aku mangkat. iki mau berarti sampean ora ngamal ning ngijoli. Iya lah aku Kowe mangkat. budal mangkat ngetoprak Tadi duit aku tuku bensin. terus jupuk dhuwit Aku mau nyilih tampir masjid lho. tambir takmir Tampir kotak amal. Iya, Mbok jupuk mbok nggo tuku bensin, Bensin. esuk mbok ijoli. tak lebono kami balekno. Luar biasa Nah, mana iku? bajingan sing ora konangan ya iki. Top tenan. Terus kowe kok ngandakno ana kiai putih. Iya. Iku mau jenenge Rama Sunan Kudus. Ku mau Rama Sunan Kudus kok sirase ditom putih ditum iku jenenge sorban. kaya sponsor Sarimi lho iki. Kowe nek Berarti kualat, sponsor Sarimi ya tiru iku. kowe nek kualat lho. Aku ora tau kualit. Kualat. Sapa sing ngenyek karo Sunan-sunan iku kualat. Moh aku gak Lek melu. aku dek nyek Sunan kok ya ora apa-apa lah. Lho kok iso Tanggaku tanya balik Sunan Sunan Darbakul Kire. Tanya kok ya ora apa-apa lah. ora Sunan Kalijaga? Lha apa kok Sunan Ora Sunan Bonang? Sunandar Bakul Kire. Jangkrik tenan. Aku wis ngono kok mecicil apa kowe? Sama teman-teman lek. Aku sing tak pikir iki ora perkara Sunan-sunan iki mau. Neng aku tak akoni ya elek lah ngene iki ya. Piye-piye lah omong aku elek ning aku ngibadahku tekon sak bojoku sak anakku. Iya. Ya tekon ngibadah. Wah, percaya aku. Salat iku ya ora prei. Udah aku percaya nek iku. Kowe aku bojoku barangnya tak ajari tekon ngibadah ndur. Mosok ya? Lha kowe ro bojoku ya ro dhewe to. Lho, Nek roh, tak meneh bojoku tak ro kowe. Ya roh. Aku ndek iki kon ngerti kowe kok saben ngejak bojomu lunga kok gak tau mbukei helm. Iki nek numpak motor bahaya lho man. Iki peraturan pemerintah. Peraturan karo polisi. 1. Mengendara sepeda motor harus memakai helm yang naik dan yang bonceng. Iya. 2. Membawa surat izin mengemudi. Iya. Tegese duwe SIM. Ono. Layang neh STNK. Surat tanda kendaraan. Bener. Iki kudu digawa. Lah bojo mangger mbok jak lunga kok ora tau mbok gaweni helm. Ora tau tak nggoni, Nggo. Ora mbok goni kenapa? Tak ceritaan gue golek perkara ae lho, Ndur. Kok iso golek perkara? Lha iki nyata lho, Man. Ndek iki yo ngono, Ndur. Batenku yo ngono liwat kota Juwono tak jak ning pasar. Lah iki aku diaduli karo tangga teparo. Apa? Dor dulurem lanang Sariman tulung kandhanono. Nek dijak lunga bojone iki kongkon nganggo helm, masker aku percaya terus bendina nek bojom nganggo masker aku percaya. Tak nggoni masker ancen. Lah nek nganggo helm iki perlu, Man. Ning Untuk menghindar kecelakaan nganggo masker iki. Roh, winganane aku ndelok bojomu nganggo masker arep lunga bali desa, jare arep arisan tak takoki arep nanti, Dik. Arep arisan Om, budal ning bali. Tak nggoni masker kok, Ndur. Lah untune gingsul iki. Untune gingsul bareng aku bojone ra tak nggoni masker tak mati lok nang wong. Gingsul siji ketok cantik ngono. Lho, lha apa kok gingsul siji? Oh, loro ketok manis. Apa cemen? Lho, umume iki gingsul iki ya siji utawa loro, Man. Lah ya pikir aku nek gingsul siji loro iki manis. Terus? Lah gingsul pitu e. Dadi malah maju mondol. Ngono tak beni masker terus iku tak iku Ndur. ya Allah iku Nek tak buka malah ngece wong terus nek motor ngono. Malah aku anggere tak gocokno motor ki lho Ndur. Aku kesel ngeroki terus. Lah kok iso? Lah masuk angin kok Ndur. Kok iso masuk angin? Lah tak gocokno mangap terus ngene. Lah iki lho. Ngentut terus. Nek mbok goncekno mangap terus, nek gak mbok wenehi masker, tulung weneh ana helm umpama ya nun sewu ya. Nek ana kedadian sing tidak diinginkan umpama kowe ndelalah wong kelalean menungso gak ngerti kan? Iso tiba ndelalah kepala dilindungi dengan helm. Ndur kowe aja ngono Ndur. Lho kok ngeresuh Batin terus. gue tak nggoni helm mentaati peraturan lalu lintas malah ndek geger ning pasar Juwono. Perkara apa, Man? Ya perkara helman iku ah. Lho, helme anyar apik. Helm anyar apa? Helme lagi model terbaru. Perkara sawilah istriku. Tak nggoni helm aku nyeluk pemadam kebakaran tak mung kowe.
Oh, helme kobong. Kobong jam kolom iku. Helme kena Ora. Lah piye? Tak goni helm batuku ning pasar Juwono. Iya. Kuwi arep tak goni helm cakil cak ya. Heeh. Kuwi arep tak blusukno wayahe motor mandek, tak jabut untune nyangrok. Piye kowe ngene iku? Weker sak parkiran. Lagi ubel kemadam kebakaran. Piye kowe ngene iku? Sidare digeraji lho helme. Ora sak diase sisan. Untune nyanggrok. Nyanggrok iki ngene. Kecantol helm. Cantol helm. Piye kowe iki? Nganti teko patah. Iya. Terus kowe nyeluk pemadam kebakaran. Tak nggone helm cakil. Lho malah aloke nyelekit. Man bojomu kaya cakil malah mbok nggone helm cakil lho nyek wong ngono tanggaku. Ya bener aman. Wong bojomu wis kaya cakil. Helm Janaka. Ngono. Ya apik. Dadi apik. Ya nak Werkudara dikrowek raimu. Lho aku dekne kan ngerti bojomu budal jilbaban yo ketok ayu jane lho man. Bolak-balik bojoku terus ndar kowe tak bacok ndas. Aku iki kandho karo kowe iki nyoto man. Bojoku kebakakus tamu. Kasus. Ya kasus. Iso jumbleng mbok kakus-kakusno. Kasus kok kakus. Lah ndekne nggawa mukena. Ya, Tak lunga lho. Kok dengaran kowe nduk, kok arep nondi kowe? Kantor polisi lho. Nggawa mukena kok ning kantor polisi ku piye Mas? omongane nglantur ngono iku. Oh, trai bojomu rodok ngene piye? Ora ngene bojoku. Lah piye? Ngene. Bocah ndasem kok. Jarene arep nglakoni salat maghrib bareng-bareng. Aku ki cara tak ijolno bojoku. Golek perkara terus. Aja, Man. Ana unen-unen tekek ditaleni bojo elek Pateni ngene. lho ya. Oh, peni. Peni nek ngono ya betah. Angger setiap lunga karo aku mesti dadi masalah. Dhewe iki ya ngono salat berjamaah ning gone masjid Juwana Gedhe ning ngono. Luar biasa. Tak kene Yayang. Yang ayo salat di ngarep. Nyelok bojomu apa kowe? Yayang. Ya Allah, merongos. Alah, bojone. Mbok celuk yayang. Yayang. Mosok tak celuk su ngono ya elek. Iki lucu bojone celuk mama sayang. Masuk. Lah nek bojomu ngundang kowe, Papa. ora patek yakin aku. Untu merongos kok iso muni papah cetha iki wis ora ngatek yakin. Papa. Lah iki lho melu iki aku melu. Allah karo nyemprot-nyemprot terus lho. Kowe rasa raop ning ngarepe. Lah kenapa? Lah ndek tak goconi pokok tadi. Aku di bojoku wis tak kuat. Kowe jeli piye, Dar? Mah. Ora iso. Kowe tak ceritain dadi mantenku malah nangis seneh. Lho, kenapa, Man? Pengenan batinku ben wong bar dadi manten tak kaya wong kene ngene iki. Bar ditemono terus mlebu kamar. Lah. Tak ewangi nangis, Man. Aku mlebu kamar batinku ben bahagia kaya manten anyar. Alhamdulillah. Teko njero kamar batinku arep tak jak rujak lambe cara wong saiki ngono lho. Kecup-kecupan. Iya, malah sewengi tak juwotosi. Lho. Kok mbok jotosi bojomu? Tapi ya wanger tak ambung untune nyagrok ira kene. Cacik, Dik. Oh diambung kok angel ngono. Iya. Sidake ngambungku miring ngene iki pipiku kaya dimut tak ambung. Lali. Ijane bojo kok butuh cakil aku ya ngono. Iya ya, Man. Lali nek bojo merongos ya. Bariku gendengku dikerutuki tanggaku. Tak baleni neh. Ya. Wong dhek merongos, aku ya merongos. Terus Tara jak lambe malah kaya wong isah-isah. Klotak. Wis ana betah kowe. Rembug bojoku sewengi lho nek akeh ijoli kok sewengi jajal. sik bodoh kowe. Kudu memanfaatkan ngene lho. Iya, arep mbek acara apa nek kowe? Aku cowe ngomelan. Garwa. Iki Padha karo sigaraning jiwa. Bener. Elek dijiwit gedene nganti ditatoni wong lanang kudu mbelani. Iya. Usahano golek sing apik. Terus bapakno. Manfaatno bojo merongos. Anu digrendo. Lah dalah iku jenenge menyiksa. Lah apa? Umumno ning bali desa sinten ingkang mbutuhaken kombi. Iya. Masuk iku. Masuk. Bojom daftarno ning bali desa sapa ngerti ana sing butuhno kombi. Apik iku. Lah penghasilan. Bojoku padakno kompi. Iya. Lah kene man. Wis anu wae, Ndor. Nyapa? Nek pare sing lagi tukul nika. Iya. Bojoku kurepno tuware nggo garu. Atek ane. Lho, ya emosi. Wis kene. Nek kombi mah.
gawekno warung. Terus kowe aja ngono kowe kuwi golek perkarane para bojoku. Kok iso? Wis aja ngrembug bojoku. Aku Wis tak bukakno warung makan ning gone pasar Juwono pinggiran. Lah apik ngono. Lah. Telung dina ora payu. Lho, masakan ya enak mangut sembarane masakan. Persibut yo aku ning ora payu, Ndor. kowe aja muni ngono. Perkarane apa? Perkarane apa? Lah nek tawa ning dhuwure bangga sejarah dahar lah. Lah wong tuku sego anu jangan kecipratan idune kabeh. Kok kon payu ngono iku. Wah, wis kok usaha apa wisan? Ya ngombe mau. Es ku nek kecipratane. Gak iki. Lah es apa? Es teh botol, es Sprite, es Fanta. Oh iya rapet ya. Lah, bukakno kios bojomu kek ngarep lawang ora usah luru juplakan. Untune bojom piye? Lah, iki praktek juplakan. Ceklek. Sip. Ya entek 10 botol ompong bojoku. Iku jenenge teh botol cap budal iku. Ya angkrek iku. Nek mau ngenyek bojone wong kok tenanan. Sik aja lali kowe kek mau kandha nek bojom salat ning masjid. Iya. Kok iso gegerno apa bojom di dikon maca Quran pinter perkara Quran 6 sak tumpuk-tumpuk iku mau. Ora. Lah perkara apa, Men? Salat lah aku ning ngarep dhek ning mburi. Rene. Arep berjamaah. Iso sak masjid sok geger mlayu kabeh. Ya perkara bojoku neh. Gumun perkara Bojoku bojo. biangkel adine is bojoku tok. Lho, sik Mas. Salat sak masjid kok iso do mlayu? Iya. Aku kaget aku melu mlayu. Apa rakaate ndekne Ora. kakean? Perkara siji. Perkarane? Wayahe sujud, Iya. tuwangi sajadah nyantol luntune. Jedet kaya barongan. Weger sak masjid. Tak coba tak tonyo raine. Lenger nganti saiki. Kayal keluarga mbok bobrok. Wengi kok nyritakno bojoku rantek. Kayal. Akhire jajal dagat semengi bojoku. Kayal. Oh, no bojo kok iso kaya apa barongan. Barongan sajadah. Hea. Ayo, mulane syukur alhamdulillah. Bojo elek apik tak syukuri. Kudu disyukuri. Mulane aku yo tak betah-betah nonton. Yo kudu betah. Ora bakal tak ijolno bojoku. Mulane piyai kene iki didongakno ben setia kaya aku ngene iki. Lho yo men, mergo apa ana unen-unen. Iya. Kesuksesan seorang suami pasti ada di belakangnya seorang istri yang Cocok. solehah. Ah, mulane wong sing sukses ngono iki akeh sing kakan pola. Lho kok iso? Lho biasane dagelan niku nek kondang, Iya. ya ketoprak, Heeh. bojone dijolno. Biasane ngono iku. Setiap mulane hati-hati. Pokoknya angger ketua ketoprak. Wis ora ketua ketoprak tok dagelan anggar kondang, gawe ketoprak, bojone dijolno. Mas wonten watu sing rada atos sithik. Apa? Nggo ngepruke ndiase. Kowe asline iki ora ngandakno ning nyindir wong kowe iki. Itu sapa lah aku ora kok aku sarimane bojo satu. Tak sayang dunia sampai akhirat kasana wa kina anda benar. Padahal kowe ketua ketoprak biyen. Mulane iku wong aku wis dadi ketua kok. Ketoprak aku sitek Lho, ketoprak maca ya. Lah ketoprakan kok iso entek, Mas? Ya mbok cekek corona. Lho ketoprak cekek corona. Mulane aku wis siji ya Mas, disyukuri. Alhamdulillah. Bojo kaya mbake Mas kene siji bojoku. Mulane kaya aku lho, adik aku roh penyanyi ayu. Iya. Adik penyanyi ledek ayu. Iya. Nek rasawilah saya tidak. Nek ra istriku tercinta tidak. Aku ning ngendi wae roh wong liwat wong blonjo wis tak anggap bojoku. Enek ledek ana sinden tak anggap bojoku. Aja meneh iku roh wong edane tak anggap bojoku kok. Ora mbok candak mbok keloni iki gen melok Maksudnya stres. saking cintane lho, Ndok. Lah mulane donga pamuji kangge dulur-dulur. Dulur-dulur kabeh. Muga-muga keluargane dadi keluarga samawah sakinah Amin, mawaddah amin, warahmah. amin, amin. Pikantuk nugraning Gusti sing urung duwe momongan aja cilik ati muga-muga ndang diparingi golekan kencana sing iso tata jalma. Sing duwe sawah muga-muga ndang panenane mbrah. Entuk barokah kena nggo nyekolahno bocah nggo bangun omah turahane nggo munggah kaji ning tanah suci Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Sing rumah tangga entar didongake. Sing rumah tangga muga-muga rukun adem ayem tentrem. Menjadi acara Arabe keluarga yang sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Jadi semua keluarga yang tentrem gitu.
Cek baleni loro. Ngamuk neh, aku salah terus Ndor. Ya Allah, Man. Ile Ndor. Wong kene wis ngerti nek Sariman ki adine Sendor. Iya. Najan beda ora tunggal bapak ning tunggal embok. Iya. Kowe ngerti ya? Mbaya awake dhewe tak Fir'aun. Ora pernah sing bener blas. Trai. Angil iki. Trai putune Nabi Musa sing dibuacok ya iki. Aku wis endo. Nabi Fir'aun. Maksude kowe karo aku iki jare wong nek ngarani iki nek tunggal mbok tunggal pak iki dulur asli. Dulur asli. Nek tunggal pak dhewe mbok iki dulur kandung. Lah nek kowe karo aku tunggal mbok dhewe bapak iki dulur asu. Dadi aja lara atimu nek kowe. Dadi dulur asu, Man. Dulure sapa? Dulure aku. Asune. Kowe. Ayo tak uyoi kowe. Ngaran wong dulur asu. Maksud iki paribasan. Ora ketang piye awake dhewe melu ngalap berkah dulur-dulur plumpit mriki sak bebare nganakno hari ulang tahun memperingati kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Muga-muga tetap merdeka. Amin. Mula ditungakno sak bibarene Bali Wayu Manggala. Amin. Sedaya pinaringan bagas waras sedaya. Slamet sedaya luput saking bebaya kalis ing sambikala. Slamet sing nanggap ya slamet sing ditanggap. Amin Allahumma. Amin. Ayo. Nek matan dalan omongane. Aku anggere anu yang ngene iki nek mat-matan. Sakniki pun gadah pangkat selain menjadi dagelan Wahyu Manggala nuwun sewu niki kula kabari Pak Sariman sak menika gadah jabatan ingkang luar biasa. Dados Jegeri Fir'aun. Dadi sak menika panjenenganipun nek bar ndagel tuh langsung ning nggone akhirat Jegeri Fir'aun. Nggih, kula membasmi dajal niki. Ngono. Ayo hiburan aku, ngono. Hiburan sing kepenak. Mergo iki lakone suwunan. Lakon sunan-sunanan. Sejarah tenan. Piye kedadiane ceritane Tingkir iso dadi ratu. Dikasih hiburan diwenehi lagu. Ayo. Napa, Pak? Musiknya siap? Siap. Nyanyi apa, Bubar. Mas? Nyanyi apa? Nyanyi apa? Siap bubar. Apa, Man? Lagu Apa, apa? Bu? Tekok Mas ya, sing melek. Non? Denok. Denok. Eling ora? Ero aku ah. Do denok gandolane ati tegane nyula. Oh, gak ikut celok. Sing endi? Sing anyar. Ora bakal cukup lautan. Iku lho, Man. Musike jurep ta ora? Wis turu. Siap. Nang sumete kabeh. Aja ngono ah. Aku dadi Kayak korek. Dikai korek kelan. Yo. Denok spesial dulur lanang sing do melek. Nggih. Nggone Wahyu Manggala. Semangat walaupun kanyepen, oke? Baiklah saudaraku, untuk malam hari ini saya tampilkan artisnya Pati Jawa Tengah Cai. Eleng kok dengkekmu mat. Ya tenan ah. Rek ndelok. Asmam. Jadi gue capek MC keras kok. Iya. Pati Jawa Tengah Cai. Ayo, satu buah lagu Dena yang lakone ya ben tutuk. Nek ana kekurangane awake dhewe nyuwun pangapura. Muga-muga iso dilanjut dilan waktu. Amin. Matur suwun. Pareng. Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.